Salungamu akeh sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban. Dicekal kono kene sebab belani rakyate, sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake. Ayo salungamu akeh sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban. Dicekal kono kene sebab belani rakyate, sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake.